Warnane Dewi Sarpo Kenoko Kadang Taruna Narendra Ngalengka Dirja Engang sampun minisuda dados Senopati Agung badhe mandhegani wonten ing Payudan. Engkang nami Dewi Sarpo Kenoko titahing dewa ingkang asipat raseksi Kalamon Cinandra Sliro Inggil kuning slikring Sliro kuning nemu giring otot bebayu ketingal ijo rio-rio Hananging pasuryan bengis Netra menteleng kados singa arsa mangancur mendo tutup meringis kadya garangan indik-indik sawung Uwang malang nyangkal putung jonggo mangulan-ulan midangan rajumas Asto gendewa pinentang dirijin jahe sak rimpang Samparan nyutang gasir wentis ngembang budak bangge anipun nawon kemit Payu dorong gandul jinggo Sak solae tansah milangeni nangiku jiwa kalamon nanggujeng ngaklak yayah kuntianaan Dewi Sarpo Kenoko senajanto raseksi wanita Sarpo Kenoko yakti digdaya sekti mondraguna punjeling apa-apa awit darbe piandel Kenoko ampuh mandi kepati-pati Thank you.
Roto Prabu kadang kula wedengang sangat kula tersenani Kakang Prabu. Wai. Kadang ku anom sarpo kenokol sun ajeng-ajeng pisuane siadi pamit sak wetara kondur marang kasatrian jebul kok yo nganti sak wetara suwe lesira kondur ing kasatrian. Nono ningge ageng dosa lepate pun ripatu kok kula sarpo kenoko nyuwun kenging samudra pangasama Kakang Prabu. Nora dadi serik murinan ing penggalipun kakang jer siadi wis manut miturut opo kang dadi kersanipun kakang bakal hambing kaskaryo angentasi gawe nyirnakake menusuk kang dadi satunipun kakang satru munggeng cangkaan satru kebuyutan sikep arat Trawijaya ratu-ratu ning bleketer ratu-ratu ning munyuk ratu-ratu ning ketak. Wai. Ingang menika Kakang Prabu sasamunipun ripaduka kula tumunten sowan. Kala lawane ngali Purwadya Bala ingkang lengka tirja sampun sameta wonten samadyaning alun-alun naming kantona nganti pisanipun ripaduka kula sarpa kenaka. Menapa sampun ngantuk ing kula wanci ripaduka kula kepal ngambi dalaken. Bare saking praja ngalengka Kakang Prabu. Wai. Bagus datan supe marang ngging kadang perdu paman Prahastoman. Nuwun dawuh sabdo pangandika nggih putra Prakoh dirjegani kalangan kadang kula sarepa kenaka petang petung sampun jangkep mboten langkung mboten kirang menawi wedal rumangsang sakangke hambalaken bari saking Alengka Tirja cekat-ceket gecat-gecut aja nganti angliwati netu apa sing wis dadi petange paman Prahasta harinipun kakang sarpa kraka sun pujiake sun sunake marang pangwasaning Hyang Durga Betari kinen bisa unggul ngayudo ngalengka dirjo menang prang nyirna ake si keparat ratu ning munyuk ratu ning bleketer siedan Trawijaya meneh sampun kempotuka Kakang Prabu ripatuka kula nyun tambeng pangetu kepar medal pasilan badi ati dalakan dari saking ngalengka dirjo. Wahai sing hati-hati ojo kurang katrayitan sarapok noko. Sabdo Pangandika Kanjeng Dewi Kanjeng Rama Trisira Pangandika ake bibimu le bakal angin tasi gawe braso sekeparat Rawijaya ratu ning Allah ruring nggih ngestu akeh kawunyung tambeng pangetu Kanjeng Dewi kepundhen ngadepi drajet aja kaya wingi-wingi. Sabdo Pangandika nggih putra Prabu sinasa paman kula aturi ngamati kados pundi majengipun kadang kula sarpa kenaka wonten menapa-menapa ingkang dados kaelokaning pamanggih enggal Prahasta atur paraburan pangestu agendal.
Setawa sampun paripurna dawuh Sri Narata Prabu Dasamuka ingkang pinundi dini ingkang sami kawogan dados bingaking poro bebetenging projo Ngalengka Dirja bilih kadang taruna Narendra Ngalengka Dirja iku ingkang nami Dewi Sarpakenaka sampun winisuda dados Senopati Agung duk nalika samana bibaring para Narapraja saking Pasewakan Agung ing Ngalengka Dirja wonten pangandika wikawiku sado pendito ratu pendito jalma winasis sakelimang ngendika tan kepareng wolawali Narendra pinundi dening kula sanegari saklima sawandur dan sado paring dawuh rinata dening kula sanegari kalawan Cinandra Mindha Kresna Prawita Sari Kresna Cong Prawita Toya Sari Drancang Yaya Mangsi Tumeta sing kertas jelik tumurun saking tepak sesono Sinarata Prabu Dasamuka kepareng kondur ngedaton kinarebeg dening para bedhaya sarimpi sesarengan pamboyonging song-song gawat Sinawangsak Mandrawa Lir Bathara Kala medak saking kahyangan Nah.
Sura. Budha semeka narendring ngalengka dirja kondur ngedaton datan keparang pinarak wonten ing sir menganti tan kersa mirsani rengganing gapura giya manjing ngedaton katrita lulus raharja sinigeg ingkang murweng kondo gantaring carita karana nebihina kang cedhak nyedhakake kang tebih nunggil panggung sanes panggenan mboten wonten ing kedaton ngalengka nanging ingkang wonten Paseban Jawi. Medal pasilan jengkar saking pasokan agung bibar. Para narapraja sinta punika ingkang jumeneng wonten sakmadyaning piswananing Jawi. Iku murangka dalem Rekyana Patih Digya Prahasta kapit dening para putra ngalengka Raden Indradit, Raden Trisirah, Raden Trikaca. Padha saknalika para wadya ketingal pating balber pating belulung sedaya arsa nungsung dawuh bidaling baris saking ngalengka ingkang badhe ngrisak kakiyataning Swelogiri. Sinarasa kimandrawa kalmon sinandra galak minokru kuping jero nidhi. Sumbrambaing para manggalan ayuda rementak pring kabeh para tentama sadurunge padha bubar saking pasrakan Jawi iki aku mundhut pisane abdiku kinasih Kilurah Togog Wijana Mantri lan Sarwita Togog Tinimbalan Sarwita Tinimbalan inggih.
walulang reneka jalma jalma Ratu Pujangga kang darbei noron saking agung sana saking grimanca pawitan mau pujangga kang anggit wayang manusa kinambar Arya tepo palupi dalah bujling bujling partoko gelap belis lanat lakunet ring ringan Gok Wijono Mantri Gok dalem sowan Gusti Patih Sarawita kono dawa pangandika Gusti Patih manah abdi dalem toko kados sinambring gelap lepat manahipun ingkang abdi Sarawita kejot kemitur kados tambengan pinanjer wonten samajan ing alun-alun niku. Mboten atur-atur kula tinimbalan sasamunipun Gusti Patih jengkar medal pasilan niku. Iki mengkene ya, Guk. Kowe rak wis ngerti ing Alengka Dirjana Senopati Agung Senopati Enggal yaiku ingkang Winisudha Gustimu Dewi Sarpa Kenaka. Eng mongko Gustimu Dewi Sarpa Kenaka senajan to wanita yekti sekti mandraguna ing kene kala wancine Rama Wijaya bakal tumpes sak wadya balane Rewanda Togog Wijono Mantri Togog olong-olong-olong olong olong kebong anggar ngomong lah mesti di lagu-lagu ke mengku tegas ngerti mengku tegas mengku tegas tegese kapriye Togog Wijono Mantri Gog awas kang Togog ono po Gusti Raden Indrajit Raden Trisirah Raden Trikaca pada kuwi lho sing anu jumeneng-neng sisihe Gusti Patih mengko anggere kaguli matur ora merayu gani jotos temenan ngerti wateke ngerti inyo matur bener inyo ritoko menumbuh kapriye Togog Wijono Mantri Togog nun sewu kula pitados Gusti kula Dewi Sarpa Kenaka senajan ta wanita mangke saged ngentasi damel nanging ngedhapipun ipun ngedhap wong ngomong kok sedhi bolak-balik kaya kuwe untuk bolak-balik be ora tau olih ngomong ge wong lha mesti kangutan ge wong
Wong nang kene bengemu temut ku mau wi. Ki apa sing ngesek lo notes lo. Maringane kok gawani notes aku mangane ki wong. Berisik dulu go nambah income. Income siapa lo berisik sung. Nuwun sewu kapar kunjuk sumro atur Gusti Pati. Yo. Menawi Gusti kula putri sarpa kenaka majeng kula pitados awit kadidayanipun neda beda-beda sanget. Kula pitados mungkin sambutan-butanipun risak wadyabala riwanda. Perkawis mungkin tandingipun kalian Gusti Prabu Rama Wijaya niku kula dereng saged nemtokaken pun ingkang badhe unggul. Nanging niku ngedhapipun lo ngedapi tembung apa brabe? Lah kaya ku wanger kira-kira nih sing bahasa nereka dede gina kena kaya gue untuk takana juru bahasa nih barang ngedap kelira kan langka-langka sing ngerti tembung ngedap nih kaya niki mungkin menawi Gusti kula Dewi Sarpa kenaka yang jing peperangan gue jing gue tembung apa jing? Juga temindak setan. Lagi aja gue diana keterangan wong orang mesti ngerti tembung jing ngedap gedor telicara jangan tene gue loh ngomong ketambatan yang batan ya gue tuh gale batan siapa? Batan ada tembung kebatan oh kebatan. Wis kapriye to gog matur kang tuwa gog pancenipun nggih pancen Gusti kula Dewi Sarpa Kenaka niku pancen nggih priyayi ingkang blereh majeng peperangan kula ngertos ingkang dados panyuwunipun nyuwun dipun apit kalan buta-buta ingkang bagus-bagus kula ngertos Gusti Pati sampun mados piandel-piandel pengapiting Senapati Agung buta-buta ingkang kapilih bagus-bagus sedaya. Ning wong tole sebagus-bagusan ing buta ayo kowe. Alus meneng bae. Kok mesti kreteg pengunek-unek padha karo inyang. Pengunek-unekmu aja nganti ana wong sing krungu ta, Pan? Kepriye sih? Mengko ngeneng kana Gusti Dewi Sarpa Kenaka priksa antarane Raden Lesmana Prabu Rama Wijaya ngono anggar orang legeng masar pa perang ora oh dan kaku regen kok ngomong kaku regeng si kapriwe menteleng bingung gumun meriksa nisa tidak bagus sekali gue oh iya ngurung apa-apa bergulis serol siapa ngomong kok serol Opo? Rika la muncus. Baru kini di. Berisik lo. Apa nyomong tua ngomong dora? Sumpata wani nyom. Pada dene ngotak ngono. Apa yang gane bongkok? Bogem yang gane kan serol-serol. Kau bersumpah tak Allah. Enggak nih ya, apa? Orang urus sih berarti gendak apa? Ngapa menengbai? Jero mantri togok Trikaca mrene maju sawetara Trikaca alun dawuh pangandika ayo rakon
sampo samyo madali. Lera tatit wek lating kedo moncar nyomang undon diti teri koto Hendra Jit lantri sirah kula nundhawuh pangandika pamrihang ati Prasto, nun dawuh pangandika Kanjeng Hyang. Nuwun dawuh pangandika Hyang. Dawuh Kang Rama mau slira kabeh supaya uga ngamata-mati lan nyentosani baris. Nyentosani gawe. Percaya Kang Bibi. Sarpakenaka bisa mbubarake kekuataning mungsuh. Aling ger Hendra Jitri sirah korban ngalengko wis ora setitik. Kang Rama lengan ake peperangan korban dunyo, korban rogo, korban jiwa ingkang ora setitik. Mulaiku majune Kang Bibi Sarpakenaka iki kudu disentosani Kang Sayekti. Murih si keparat Rama Wijaya bisa mundur saka ing Suwelogiri cilike gedene bisa sirna aning bumi ngalengka dirja kabeh rewanda lan piandel saka ing Pancawati sak ratune Pancawati bisa kelampah Kang Rama Anggarwa ibumu Dewi Rakyan Sinta Micelasaken sajroning praja mapaneng sak madyaning ngalaga boksor tambur suling papanden ten galudak bendera mewah kekondowa arno arno pindo jaladiana sri kawuryan kabeh para kadang menggalaning yuda nunglo Kanjeng Bibi kepareng nitik roto wis nitik roto ingajeng kae mulo dawuh pangandikane Kanjeng Rama ingsun sakadang ingsun iki bakal ngentosani baris mulo baris budaling baris ojo ninggal padatan murih dadi pepes gegriging mungsuh kudungan ake tengoro-tengoro ingkang gegilani mriyem onek noping selikur barengi lawan unining slompret lan tambur bende keraton onek no ingkang ngangkang lan barengi lawan unining gejok lan titir men orek bumi ngalengko kapiarso dening prawadya Blarewanda bisa dadi pepesing musuh gawe gigrik maring atining mengsah alur ninggih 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 padha sing ati-ati aja padha ninggal padatan lan ingkang perlu kabeh para tentawa prajurit neliti gegamane tumbak pedang gobang keris ingkang wis padha rusak sing wis padha kedul aja dinggo yen tumbak nganggo tumbak ingkang dederek kayu wali kukun lan ruyung awit yen tumbake tugel gagange kena kanggo gegaman nggih ngati-ati ngati-ati ingkang padatane padha nitih turangga kempal baris turangga ingkang nitih gajah kempal baris gajah ingkang padha nitih rata kempal baris sing kreta nggih lan mengko ngenteni tengara padatan yen bende mone kapisanan padha perdandanan bende mone kaping pindha padha kumpul bende mone kaping telu podo budalan nggih podo samekto awas ngrungokake oning bendhe